Kasuranti mriki sik. Rame-rame ngoyak dorong bakur aduh. Mas Garing men ora nesu-nesu wae rumangsaku kok. Apa iki aja nesu terus ta, Lek? Nek nesunan, jengkelan, mengko ndakane cepet meriang, ndakane cendek umure, mangkane aja gampang nesu, aja gampang jengkel. Ngak ngandani kenone ora usah ngelus-ngelus kene. Lah kan ben sabar. Sabar ki ora mung kene tok ngelus-ngelus kene apa ora iso kene mbok lurus dedek bubuk. Gede kae. Wong gede-gede. Wah, iki kene iki ya duwe titel ning ora lulusan. Ora lulusan kene. Oh. Yang kene iki yen dokter Andes terus sebutannya yen wong wedok dokter Anda. Disingkat DRA. Nggih. Iki ya DRA. Wih, dokter Anda. Dadi rondo anyaran. Ora lah. Ya moga-moga awake saya mempur saiki kan. Lah kan wis los, Lek. Los setrum. Los setrum. Ane ya sik mbayar nganggo token. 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 Apa? Ngopo bayar aku tekek barang. Niki enten awala, Mbak. Nggih. Mereka ngersakaken ayun-ayun gobyok. Wah. Kami tujukan kepada Bapak Rektor Prof. Harun Joko Praitno dan Wakil Rektor UMS. Selamat milad UMS ke-67. Semoga UMS semakin berkibar, maju terus mencerdaskan kehidupan bangsa. Amin. Diakui masyarakat baik nasional maupun internasional. Amin. Saking Prof Anam, Bobo Suyatmin, wah menika panitia sing hebat tenan. Prof Anam pundutane lagu-lagu ayun-ayun goblok. Ayun-ayun gobyok Le. Mangsaku goblok. Gobyok. Nggih, dibawani sik pangkur nyamat Mas, engko tibake ayun-ayun gobyok. Nggih. Ayo sing bawa Mbak Eka Suranti. Nah, deh kaya apa suarane ya? Dicipi suarane sik kaya apa? Suarane iki iso nekake omah, gamelan, mobil. Monggo. Wong bagus ingsun Jumbuh karo cakepane wong wedhus sun penpita. Ora kleru aku. Kupingmu BSK. Piye? Kupinge BSK. Kok BSK? Bosok. Piye wae kali. Wong bagus kok wedhus. Oh alah. Sing bener apa? Sing bener apa? Wong bagus. Lah mau? Wong wedhus. Lah Rika wedhus apa bagus? Wedhus sing bagus ya. Ayo. Roman kok wedhus. Asmaraku Ngapa iki? Ngapa lek? Oh nangis sedih ngapa? Kekepit kelek iki anyep. Lho mbakone ra dikempit kan. Rambut jagung kok, Mbak. Wih, jambur mati. Ayo. Samson kok piye? Ono rambut dijabut kok mati lho. Tan bisa sun palangi
Apa ya? Monggo sowan dhateng Bapak Anam Kakang. Anu Pak Anang ana apa ora mesake anakmu Bayu selak kalireng ya. Kok kaya wong ngemis malah. Mangsamu ku roman ki ngene lho. Lah Mas sing bener kepriwen? Kene nah. Lari Kak, iki kan anu manten jengkeng. Lah dipangku. Roman kok ngedep gardu induk. Ya, yuk, Mbak. Jane ngapa sih, Lek? Kok mangsaku kok sikile. Oh, kowe kok geger napa? Wis temen kok, enak-enak. Apa? Ya. Pupumu ning dhuwur to? Iki ora pupu. Oh, lengen to. Lengen, Kok Lek. gedhe men. Lho iki justru nggo bantalanku nikmat. Oh, is. Anakku nek bobok ning kene, Lek. Sesuk tak jajali. Gini-gini ya, maju karo pun kakak. Ya. Ingkang karya kaya ceret. Wah mesake. Nyek kaya ono kaya celeng. Kaya ono kaya celeng. Ceret. Oh, ceret. Ceret iki wis elek lho, kok dadi celek. Ya, ceret rai celeng. Wes ora roman rapate. Wong kok neseni apa ya? Wes aku tetep ngenteni kae lho, segera dibuka kae lho wis ngene wae. Ya, Pak. Ngapa, Lek? Kepriwen? Sesuk operasi kuping aku. Lah jarene kupinge wis katarak. Ya. Ingkang karya lam tilam amung sira kang son antu Suarane mawa cemengkling jerit. tetelasi Nano rawang manik Anu kasete budhet. Bapaya yentu mati. Yo, saiki Mbak, bukani. Ayun, kula ayun terus anu di anu saka demung. Tanane. Ya, ngono. Engko nek pas deg-degan iramane sing ngajeg Mbak Ika. Nggih. Dadi men sak irama. Monggo. Ayun kula Kendhange sik plak. kula ayun kayun rene. Hop. Rejak nangka rejake para sarjana. Aja ngayati melu mari Wah. Jangan
Alhamdulillah sampun dipun aturaken